dan wis lumandang wayahe sayang nah Yo, tapi enake yo. wasin gawe pangeran selakati kada enak gomo Ayo Kak, enake Kak. limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah ana sing tumak nina luwe sampurna ya berjamaah subah langasar salat sekti ada tindak mungkar maghrib lali sajak kebet rahayu kene ditambah salat sunahe aja samprana iku perintah agama kelingan ning dunya mong sedina sabar lan tawakal pasrah sing kuasa ya kepareng besok munggah suwarga. Aduh, alhamdulillah. Niki teng desa pundi nggih Bu nggih niki Bu? Jati Malang ya. Oh, ayo iki ngono ning Jati Malang. Tepate ning gone Bapak Lasmidi menika mboga krama ingkang putra. Alvin Mas Alvin didongakno yo. Sampeyan sing dongakno sing tuwa. Ya tak dongake muga-muga Dek Alvin dadi bocah sing saleh. Migunani nusulan bangsa. Iso mikul dhuwur mendhem jero asmanipun wong tuwa. Lah tak ngono, teko-teko ndongakno iki entuk pahala yo. Iya, Didi. Iki ngene yo ya ora dhewe iki ora gur seneng-seneng saka parisika ya dhewe iku ngemban dawuh karo ratune Panji Asmara Bangun supayane golek kewan sing bisa tata jalma utawa bisa ngomong yo. Aduh, Didi, aku jane iki bingung. Ana kewan kok sing iso ngomong ki kewan apa jajal? Jarene macan yo sing iso ngomongan iku nek iso omongan jenenge Gembong Amijaya. Halah. Alas kene mang wis tak uplek-uplek wis ra ana macan enek gur curut-curut tok aku wis heran tenan kok. Lah piye iki yo? Ya wis ora masalah. Ayo nang ditutuke lakon do digoleki kae sing jenenge Gembong Amijaya. Ayo Di, budal. Ayo yu budal. Ayo, budal yo. Ayo, budal sayo. Ayo, rono barang ayo terus. Ayo. Iki kok ana kewan semene gede. Ana curut-curut wani mlebu ning alasku. Pawongan. Sapa kang aran jenengmu? Saka ngendi papan panggonanmu? Wah adalah. Iki ana kewan kok iso omongan. Apa iki ya sing jenenge Gembong Amijaya? Can Macan. Jenengmu sapa Can Macan? Lagi tepung sepisan kok wis wani nakoki jenengku. Mangertenono. Jenengku ya Gembong Amijaya. Bali takon. Sapa jenengmu, Halus yo. Aku iki kang aran Bonggaina, iki adi-adiku untuk Lanaya Toko. Wah, Gaina, tiwas kebeneran wetengku lagi ngeleh. Ini ya Gembong. Kowe tak
jaluk marang aku yo. Melo ndoroku Panji Asmara bangun. Tak sowan nang kono. Wah. Lah kok kepenak temen lemu ngomong. Nek wani nggo aku langkain dhisik batangku. Walah, urung denger medane bokainah kowe. Ayo kae Di. Ayo Di, kroyo Di. Kroyo Di. Kroyo. Kroyo. Wah. Wah. Aja mlayu. Aja mlayu. Ayo Di, ayo Di. Ayo yu, ayo yu, mlayu, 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 mlayu. Dina iki kok ora kaya dina saben dinane. Wis bar mangan lontong tek iwak loro, garek turune jan kepenak tenan. Loh. Masuk. Aduh, iki sapa kowe nabrak aku iki sapa? Aduh. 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 Dia adikku Joko Lodro Di. Loh. Iki dak Mbak Yuku, Mbok Yu Gainah to? Iya Di. Tulungan aku Di. Tulungan aku. Tulungan Di. Sareh yu, sing sareh. Ambekan dhisik wong aku mau bermangan lontong tek iwak loro sing sareh. Sing sareh. Ngomongan sing alon-alon. Sing alon-alon, omongan ana apa jajane? Ngene lho, Di. Aku iki dak elek-elek ae tadi. Plekadi apa plekadi Panji Asmara bangun. Lah aku iki tok tugas ngono lho Di. Kon goleki kewan sing iso ngomong. Iki mau wis ketemu. Lah dak kebeneran nek wis ketemu. Lah apa kok dadak tangisan? Apa kono kae tak wae dhuwit mangan lontong. Ana iwake. Yo. Ora Di, aku wis bar mangan. Ngene lho Di, aku kurene njeluk tulung kowe iku. Aku ora iso nglawan Kemong Amijoyo Di. Suwek apa jenenge? Roku suwek kabeh diokar-akir karo si Kemong Amijoyo. Lah dalah. Jebul ngono ceritane yo Mbak Yu. Iya Di. Ya wis, ora sah wedi kowe yo. Kowe lungguh ning guriku. Gembong Amijoyo tak adepane karo aku. Yen iso ngadepi aku. Jan kondhek jenenge Gembong Amijoyo. Gembong. Gembong Amijoyo, rene adep ana Joko Lodro. Gembong, aja mlayu adep ana Joko Lodro. Gembong.
Adep ana Japalatra. Hei, Embong.
yen jeleh nyawamu manut karo aku. Keparat. Tepung rong tau kok wis wani nyak dase wong tuwa. Hei, awongan. Luwe becik kowe semingkir yen kowe iman nyawamu. Mangertenono pawongan. Ning kelas kene jalma mara jalma mati. Joko Lodro aja mbok subare kaya ngono. Apa kowe sing bener jenenge Gembong Amijaya? Ora kleru. Aku sing jaga las wengker kene jenengku Gembong Amijaya. Bari takon. Jenengmu sapa? Gembong. Mangertenono ya. Jenengku Ki Joko Lodro pertapaan saka Kedung Srengenge. Wis ngene ya Gembong ora usah kakean laknat, kakean tembung-tembung kuno. Kowe marta karo aku kepenak nyawamu. Hah? Timbang maut kowe, alung becik aku mati. Piye? Rene, nek wani maju tak tugel sirahmu. Tawur!